Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asal mau masakan Pak ya. Di rumah sesuk kerja. Udah tak suwita iku mau mentok suwita kaya rasane tambah-tambah. Mas sampean kan sini dibujuk gak sih? Aku kok gak yakin nek kan tuh mbok bojo piye kuwi yen. Jangan tunggu lama-lama. Nanti lama-lama. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngopas ki bola ya, ngombene susu bola wis rawani kopi, wis bareng obat. Singapura memadangmu ya. Buyatmu undang Pak, nggon aku lebih buyatmu iki suwi bola, aku perep sediluk wae aku. Tangan loro wis. Satu sih. Udan ya Mas kono grimes tapi wanyep wis raum. Dingin. Depan di mana? Blondok. Ndi ono blondok? Tak pecat blondok pisan kok. Gerdu Mas. Mbus gak lip. Ini masuk nanti. Bu Yanti itu Bu Yatmi, nek nyeluk Yatmi aku. Nek nyeluk Yanti ora apa-apa, aku Yatmi kok. Bu itu agak muncul. Bibi kan lab. Biasa gabung iki aku apel lab delok wae kok. Absen. Jarene tanggapan Bu semula tanggapan. Oke kok. Kok sabar sih Mas, bujang sampean aku mang nonton. Ya sabar piye wong aku ya ra esek piye. Kalau harus ngeduli kan? Jangan tunggu lama-lama. Kabar ya, Mamas. Sampean dong dito Mas. Wong Tuban Jawa Timur. Uncane semitmu siji bus hari ini toh. Kopi ini disebut seorang ngopi bola nyepengin ya. Barang tak lupa sama aku san. Rawani ngombe kopi. Hitam. Piket. Piket. Info lomba PS Tuban. Obat apa? Ya obat gawene vitamin awak toh, meramjuk kok iso. Obat apa karangan? Jombang Jombang. Ndi piye lek kok Jombang? Aku ki Tuban Jombang. Montong mana? Montong cedak. Hari ini cedak. Sarungnya talasa piro? Sarungnya iki sing terbaru iki wis ra tak dol iki sarungku iki. Tanggo dhewe wae. Sampeyan samuh tak dol iki. Cedak ora karo nganjuk. Ya, cedak lho nembek ngipi tapi main Madiun Mas. Ora eneng Mas. Tuban ndi Mas? Tuban Monco. Ayo lap diluk ki. Hubungi talase piro? Hubungi talase. Bojonegoro hadir Viraya. Rame apa? Mereke Warimor ya iki Warimor iki. Nanggo iki. Enak ngopi adem ngono wis ra betah bolon ya wis ra betah. Tumulah. Anak rantau Jakarta hadir, Bu. Sia Mas Angge. Mas Ang M ya.
Parangan absen terus parangan diwi. Ayo Mbak Sopo kemang Mbak Pit parangan diwi. Karena mata dong masuk. Beringin hadir ya wes. Kanor hadir, Ponco hadir ya hadir kabeh. Matur suwun. Besok nang tangi isuk lembu tunggane pasir. Kemulan wae nang omah ya. Mulai Mas, mau mulai nang endi le kok iso mulai. Jepang hadir Lampung. Jam 14 hadir. Aduh, mati tenan. Dandar Bojonegoro hadir. Endi gitarku tak dol santai duit bolak doli kabeh. Ngono le Mas. Wah, wis ora duit tak doli kabeh. Bos. Ini. Penak loro moto apa loro ati, loro karone ra penak. Lato sih katote. Piye kabare kaji Bu? Ora Mas aku. Burung apa ili ya. Ora tindari nek prastope ra roh. Wes penting gak loro boyok mak ya. Wis loro boyok kuwi karo apa kuwi. Sopo ya? Kurang jam karo nganjuk hitung dhewe Mas kok ngono ae kok geleki ngono di Google Map gak ya nang kotakku aku ya ora roh aku. Bisa kok Mas dhewe aku. Markas gerdu ki ya ke Pontianak Mas. Oleh doi malah. Loro untuk gelem ora. Penyakit apa kuwi ya? Boy sono lho penyakit kok loro untuk. Iya, Cok. Blondok mana blondok? Blondok nang pangkul ngono lho, pecat dhek. Loro kabeh iki ra enak iya lho. Coba kan wae loro kabeh. Pak Ketua ya. Ora tedas sih. Bisul purun Mas. Garum kok bisul apa garum. Sampai kok begini. Bakul apa Bu? Serap bakul iki bengi iki ra bakul. Brai. Tak kabeh didoli. Tak kabeh tak doli kabeh kok. Bakul apa Bu? Saya kandhane ra bakul wis takok wae kuwi kok iso. Bu Ketua mantau Pak, iya aku tak live dulu wae aku iki. PKB Junel Bus. Dikandhane engko nek PK ki suwi kok ki ra barbar. Aku tur peres dulu. Jam 1 ngono wis iki aku. Info bakul menyo ya. Menyo itu bakul. Waduh. Kok dasternya gak dipakai, maksud anggo aku baru nggak bisa. Sesuk tak pakein yo. Lab. Malah main Anggara wis malah PC wae kuwi, kok sapa kuwi. Bus aku wingi foto ning awakmu ning Jatirogo, mesti. Bendur, aku sing ini lho. Pak Ketua ukuran bajunya apa? Ukuran bajunya L. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak bojomu tinggal ya bojo tak tinggal dak ora wis karo aku bojo-bojoku kok. Mas tulung sampai nek nyanyi duet fokus ya aja nyekeli HP. Wong kene kira penyanyi kok ora nyekeli HP to Mas kok iso ndepak kene penyanyi ngono wis nyanyi wae aku. HP iki ora apal Mas.
Tewu mbus ya. Info bakul pecel. Alah kok pecel ya bosen. Bentar rame. Assalamualaikum, oh, salam bibi, salam kebajikan ya. Salam kenal dari Jawa Barat, siap, salam dapat. Ibu Nindi, sulingmu bambu apa pilar? Kowe tau teman suling kuwi teko bongkol bongkol kayu, ya mestine empring kok iso ngetakok kuwi kok. Sebut nama aku lho, kat mau tak sebut nama Viraya kuwi kok iso. Ayo to, hujat aku dong kuwi lho. Ayo nah komen sing anu lho, sing menyakitkan hati saidik ngono lho. Ben misuh aku. Busin po ngopi Silpi ya lah, kuwi cocok ketoke kuwi. Silpi wis rapi bola. Silpi tonggoku, tonggo desa nek Silpi. Anjir. Ngarepe omahe blondok omahe yang iki lho kok ilang. Nesunan ngono kok, sapa sing nesunan? Nah gile nang komen le, sapa kuwi? Saddam Hussein kuwi. Ayo. Salah gembus kodok ngorek. Info PS Bu sekarang PS-an ku. Info Bukit Tua, Bukit Tua. Aku lek PK ki baris suwi bolo wis diluk wae pelek ki. Bojomu turu dhewe mbus, bojomu turu anake lah dhewe piye kok. Dibatur anake kok. Masih. Satu jam bus meduna walah koyo ngakona komen tok. Kakekane kuwi apa to Bu ya? Kakekane kuwi ya bisuan kuwi kok iso. Halo Mas Bapak, halo Mbak Sofia. Mas Bus, rumahnya mana? Tuban. Turu gerdu, turu sak gon-gon mung lanang kok. Mas nyanyi yo Mas yo, ngamuk. Tewu ki apa Mas? Tewu itu siatem dasi kuwi kok. Bus, survei nggone Pak To bakul apa? Bakul anu kuwi to, bakul tuwak kuwi to ya. Nanti diserahkan tak kasih buat ngopi ya. Kasih apa baru malah sama nasi kayak wakeh. Kenane kok dibari gelut ora dibari gitu. Yunelip iya lah bukan ngapa oleh Yunelip bukan jogeti. Pabrik HS buka lowongan gue HS biru. Ana minion. Bosem kok galuji raro aku. Kenapa ya raro? Kenja. Kuwi tenanan ora kuwi kok ngekeki nomor kuwi kok
Gak jamu bus. Nek tuk semit nondi kan Pak. Neng Surabaya Mas. Gara-gara HP diantemno ya lah iya wong ora dibari piye wong. Yunal diantem HP kena sikile. Madang bus bus Terus enggak udah ngamuk piye ora tau ngamuk itu. Nondi Mas glute ayo. Info bus nang golek. Bot ke bot. Bus awakmu tak videomu Manitan, dilik ta. Ah. Iya toh. Lha ora Salah ya ketok. SMku. Aduh, duh. Gak boleh tempe ta. Tempe. Kaya iki ya. Ada tuh takok ukuran kaki berapa aja apa tuh gue Mbak Bella. Telu songo ukurannya. Kakiku ukuran 39 kalau baju L. Ayo takok apa nih? Ready bus piye? Narine lah, kayak aku. Apa nukokno sempak yo L. M kayak ngampret. Toak 1 liter berapa? 1 liter piro? Toak itu di sini banyak toaknya. Pedot wis nayo. Kene lho kene. Iya. Iki atas ini. Bulan. Wis tundase apa? Toak aren apa wit klopo ya metune banyu biasa aku to bos, mestine wit aren. Putus kali nayo gas. Pedot iku putus ta, Pak? Ya ora roh. Ya aku kok iso. Kene. Wis lagumu kok padha kisahku kabeh. Salam. Tangan lenggon. Yo. Ngene. Apa ini? Cut ki sepol cucu ngombe es gitu. Ini pengen ngombe es lho. Siapa tuh? Siapa tuh? Apa tuh? Dekat Singosari gini. Duit toak to ora Mas? Lho, nek gelem rene tak tukok toak le Mas. Udah apa oleh digoleki. Wong dhek iki sepatu kok ngebrik watu. Bu survei warung kopi pinggir Pantura lah wis licik lho. Ya son sange ora. Wedok kok Mas ya. Wedok tenan Mas. Nek lanang terus dadi wedok ngono ya. Jenenge ya siluman. Turu ya. Dinginnya malam ini. Bu sepil basa Suraya ya rawur to wong omahku adoh kok iso. Aku wingi
teko Siti malah mampir nang montong ora sida. Kenapa ora sida? Ayo mlebu kamar kademen Mas, padha wae ning kamar ya adem padha wae. Kok sarungan to, anyep. Kademen. Wis. Rokok kuwi Rokok ya Mas. rokokmu mau. Kelon ae anget. Kowe to piye tak keloni kok. Komen aneh-aneh. Mas Blondok aja ngumpet wae endi ono Mas Blondok. Blondok tak pecat ngumpet apa. Bondowo sadir ya. Blondok mendem bus wonge, lalah ben mendem lah ora kaya dituturi ya ben mendem ngono wae. Rati koyo ya. Sirang dibojo ngeloni apa jal ya guling kuwi napa. Aku ngeloni gerdu wae. Ngeloni iki ae. Kowe ngeloni apa? Sak senengku to. Ya apa ngeloni kabeh. Iya tuh. Wis los mang. Bus wis jedak nararis ora. Laris kuwi mbak aku ngene, takoki kabeh lah kok iso. Ganti lip, aku tak wis ngono engko ora setebar ki engko aku berlapis dulu wae kok. Cinta bersama. Gawe orkes dhewe mbus tak jenengi apa muga aku gawe orkes dhewe ngono. Ora payu bola aku gawe orkes dhewe. Ora ono sing ngejawab. Pisuwono aku mbu nek kowe njaluk misuwi iki nek kena apa jane kowe. Loro ati karo wedok ae kok. Betaleni gulum batake kuwi. Rasane ayo. Cesaru bola loro ati. Golek neh. Ya fa musik lah kowe orkes wong loro nek ora orkes dhewe nek no. Maine sing golek angel bolo. Kakekane musik iya kuwi lho masuk kuwi. Seneni wong ben kasane misui wong terus. Alah, ra kena starter Mas. Dagang loro Mas. Dagang loro nek. Lah iya. Samban ada cocok bus. Alah. Aku cara gawe elektron to orkes dhewe iki lho, kaya ono sing ngejob lho bolo kok iso aneh-aneh. Wis iki wis aluk melok wong liya-liya dijob kono budal, job kene budal kuwi lho siap. Dadine melok orkes ndi-ndi. Wafa musik yo isin aku nek mbok kon jenengku tak gawe orkes kok yo
Yatmi lip ya. Entar undangnya sedelok kae ya tapi ya aku wah nyebun aku mari. Kena mulah aku kok. Undangno. Ora ditompo ngene kok. Yo, engkres deh. Panceng musik lagi kita masuk gini nek panceng musik bilang. Yatmi lip ora ditompo engkrise aja gitu lho. Alah kok lagi tidur ku di mana kuwi? Kabus juga lah. Hah? PK. Kok masuk ke jagung kok pandewi? Alah, sego jagung terus. Sesuk tak gawakno tak gaji kok. Jangan masuk ke jagung pangan dewi. Kuwi ora ana lawuhe kuwi lho kuwi anu kuwi kok ora ana jangane kuwi. Wis sego jagung mbek banyu kuwi lho kuwi. Ngono kuwi mangane ta. Yura ki jangan. Jangan opo ya ora ana jangan kok. Ele rupane coklat-coklat ngene kok. Coklat wis segone terakhir rusak bar anu kok bar kulit lemah kok kuwi. Skantine saronge wis payu sing wingi. Iki ra tak dol iki ra badaki bola-bola kuwi metu sarung terus aku. Engko salatku piye engko salat. Pesta ora mesti wek dadak ngono kok. Lambus keterayat minggu yang guyu ketmang yang guyang guyu ngono lho. Karena Bu Ketua Galambus putus cinta kata kuwi. Ya Allah ya Rahmat ya Mika karum itu kan komen. Ya Allah. Bus, ya kembus terus kok. Oh males tuh. Cemburu kowe bus. Apa lho kok iso cemburu ki lho. Pengen nginep gerdu ta bus yo kono nginep hotel kene nginep gerdu kok lho. Ngaji wis nang omah iki lho ndak ada kaso. Oh bar mangan kok Surabaya to mosok ning Jonegoro ndak ora ono. Nek iki wis tak pamiti ora mbak rungokno. Kelapo, ya apa sih kok. Pak sesu aku kan di Surabaya, ora disauri ora aku pengen wis nyolot nemen. Nemen aku sama nemen Sing wis bermain ya meneh wis berbayaran. Bosi masa bayaran. Lah, kok gayane Mas ke jagung ae rasa memenuhi. Mau kayak nyala. Nongong ya, mungkin ada bisa tukok nasak gelas. Wah, apa kok iso telat. Jangan lupa beli. Ya aku kok. Jangan lupa beli tester ya, guys. Beranjang kuning sudah bisa dicek.
kalah temenan kok kalah. Kira tau PK winku 5 kok ilang le. Lah PKB sapa no? Sarunge Kasmani kuwi, sarunge Kasmani lalah lah tak nggo kok. Kalian kostum Yoda emang seksi, engko terene menggatal. Engko biasanya kalau Pak Ketua, suaminya seksi. Kelaru, aku Arsel neng kene kelaru kok Arsel yo mbek mama itu tolol. Darah apa kuwi? Sarunge terus umroh Yatmi berpiknik terus digawa oleh-oleh ora. Aku gawakno watu sak tepakno ya seneng ngembangun omah. Zara aku cerpecek. Iyalah. Lagu Zara kuwi. Ojo nek kok metu wong aku ora metu ae bagian gawakno paket titik kok. Wis dilek nomor barang kuwi, Zara kuwi alam jan angel turane Zara kuwi. Berkedot demenan. Kedemenan kenapa wong ora demen iku ya. Sing koman kuwi dancuk kuwi. Adan. Mat. Mbak Yatmi perjo pinten kuwi lho, takoki kuwi lho. Bu, Saya berjob ya masan neng lab omah sampe niat ngejob ya DM tuh. Apa aku pengen suka jago njero. mosok ning kono ra eneng terus. Yo enak dan nek pesen mae yo enak tapi nek wis amene pesen mae yo sesuk nyanyi apa wis ora situ mangan aku nyanyi. Tangi langsung mak budal ngono penek makan. Seneng aku ya padha wae, ora ngarep kepangan. Ngono wae yo. Atau masak anu omah yo wis ini iki. Gelem ngerti ra gelem yo rasa ngerti ngono ae. Masih di SP ya ora mulai goblok gede gitu pula. Apa ae to Bu lambo. Loh, wis apa neh kuwi? Winda kuwi satu cowok PC kuwi sapa kuwi? Winda kuwi alah masalah. Nah nang kene Tasya ambekan Adelia. Malah Winda ngene kok, lho. Alah. 50.000 sak PC-nan wae. Asliku nyapa mbok tak asliku. Apa mbok kirim apa kok tak asliku barang. Mega Pro 7 juta ono ora mbus. Alah, iki malah takok pedah barang itu karo iki bakulan pedah tapi ya lah kok. Onde baku sarong. Iki PK ki lho, kok iso. Malah takok rego pedah 7 juta barang kuwi. Saiki sapa kuwi? Oh, iki lanang ki jenenge Aldi kok. Si mawar. Aldi lanang barang ya PC barang kuwi Aldi kuwi. Oke. Sangat takok betul Mas, betul. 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 Ya yo aku pengen Halo Bang. Aldi mau ngadeli Aldi yo. aku
kok aslimu tuh alismu yuk karena aku tak omongan dari kau apa mbak teri apa Aldi sing mangkok sing PC mangkok ora kok Aldi sing kuwi kok. mbak kayak apa mbak kayak apa takok ae mbak kayak apa Indramayu kayak mas tes makasih Mojokerto Situbondo Magelang Kapas Pemalang Mojokerto Kapas iya salah Yatmi permendem apa bus kok ngamuk wae. Anu, kaos kaki. Bar mendem kaos kaki. Sarunge bronjong kuning nomor piro mbu ora tak dol kandhane ora dol aku bengi kok. Pak Mbu suka jagung wae kok ora nang lah mah wis jarnos mungkin jarak ide nggih story jagung gak oh etek lho Ngajarake wong terae pas nang Magicom buka ana sitok yang ya tak pangan to. berarti foto ngono iki wes aku wes pengen ketinane yo ngono ki story ini yang mentolone sego jagung iki dianggrek wong anjir aku PB ama aku dah sesuk menjaluk Jame keranjang kuning ora mbus ora iki tak sepil ana sing tuku ora iki nek ngono lho iki ya tak sepil tak kayak bronjong kuning iki. Embus adalah CEO yang menyamar ORGIL Orgil gue apa mana Orgil nyedam sego jagung lah genane iki karek aku ki karek dene pas main nang jenuh karek nuko otok e lho ngono iki lho yo di WA ya ora dibales kayak ngono iki turu tong tak nang panggung ditakoki mas sego jagung ora ora reneng ya jelas reneng mundur panggung njaluk sego jagung itu sego jagunge sapa kok iso urung eneng urung tuku mak sampean tak kongkon ngeringo klambi lali mak sesuk nenek sego jagung aku tuku omah pengen jagung kok pengen jelek bro terima kasih nguyah bro ya bro nang nguyah bro anak muda bagian dari yang nguyah memang wis pesen mak ya menawa sesuk dituku wis ora njaluk Pak terima kasih topi ya tanggone topine Tuan muda makasih lagi tuan satu tuan ya Allah sini cilik no ya Allah Silvia Rel biliat lare pasar sapi kerek bus anu tutup no bos sesan ya mene kok iso kicang kotak piro bus lho malah tau kicang saiki kuwi wong kandhane ora dodol kok iso napsen alah ngene sing ngejip kok Azara tok iku ki watu-watu umpak to apa ngono lho kok kayu piro bus kayu iki pura sitok kuwi kok iso takok kayu barang tua etara sepiro nek tua sesuk tuku narene dolan rene bolo Blondok setu pacaran karo asistene Mbak Yanti yalah jopo Blondok iki galo jalan ki entara ketok ayo sing bocah sebar ditukokno apa jenenge genane ya yo belanjakno sak gerdu kae yo
Kita ora gelem di WA terus. Stres saketan. Wong ditakoki pacaran to ora lendok jare ora kok. Lagi PDKT kok, lagi PDKT wae kok nunggu Jupeno berarti sejatinya dek gue lomo. Lomo mbang wedok, wae kancane iki bongko kancane kok iso. Wis tuwa mati kok. Jame obat ganteng apa, Bu? Jamu atau jame lek kuwi? Jamu. Jamu obat ganteng apa, Bu? Ya takok Pak ambek Mak kuwi carane gawe piye? Mbak Yanti. Apa Mbak Yanti itu WA-ne Mbak Sinta. Mbak mau beli lagi. Kemarin kayaknya sampean udah beli ya. Mas Jim. Makasih Tuan Muda. Tuan Muda ini siapa ya? Baik banget. Ganteng TV nak. Iya, mana ada lagi model lain ke? Kakak dari Malaysia dah. Bilang ada, mana ada yang lain. Masih banyak gak model lain? Masih belum kesepil gak? Masih banyak banget. Iyalah. Oh iyalah. Kakak DM aku coba. DM aku aja kak. Nanti tak urusi kak. Sinta kayaknya. DM aja. DM aja sekarang kak. Coba DM kak. Tuan Muda terima kasih. Spenderannya gitu. Ada WA kan? Ya nanti kak. Nanti mbak Ya, yang. kalau hujan ini kok, aduh. Iya. Mbak Yanti DM terus tak kasih. Wah. Bus tak DM yo, yo boleh ayo DM aku. Talas senor pira ayo takok. Ayo. Ronjong kuning etalase. Ayo cintaku. Ayo cintaku. Ronjong kuning langsung dicek out. Ayo sayangku cinta, dicek out langsung ronjong kuning. Sarangnya bermerek apa mas? Sarangnya bermerek Wadimor. Iki sing tanggo iki jenenge Warimor ora Wadimor. Udah terima kasih. Udah tua galau ya, mungkin apa galau deh. Ban gajah tunggal ya setelah seberang bu. Iya tak kok ban gajah tunggal barang ini ngebui dah sembuh pilih siapa ya wi kok. Ayo cinta piye coba gitu. Sayang cinta. Ayo sayangku cinta langsung dicek Brojong kuning. Ora oleh popongnya nih kok terima kasih aku. Mbak Yanti udah DM aku belum? Carang ngebyok gegerem kuwi carang kok iso. Carang takon etala sepiro wae. Ya, takon sing aneh-aneh, ya Cut. Langgan Cut. Sesuk awan yo ngisor wit lontar. Nah, yo bolo. Esbes dhuwurmu kuwi tak dol. Iya lek kuwi tak dol piye.
Rete bang ya dia boleh. Ayo. Ayo sayangku cinta, wih, ayo di nomor 1 kuwi yo. Langsung dicekot bronjong kuning, langsung pancal dasi yo. kursi roda menjurung gue siapa ya gue kok sing mbok takok kok sing aneh-aneh kok. Ki mang wis ra dodol kon dodol barang. Nguntal piro? Nguntal telu, obatnya telu kurang memang tak untal telu lah kurang. Apa mention pul iki masuk saipul iki. Enggak lah. Lum tangi, Mas Penceng. Mas Penceng, ya ampun. Bocah ganteng ngene cak Mas Penceng cak. Tak gitu. Ora iso ngundang. Linet ditokno nae. Ayo Mas Penceng. Mas Penceng nak ganteng dewe til. Gundil. Yakni kurang sehat Bu sawake. Asline kabeh kurang sehat bro. Terakhir cuacane sak jalan ki tidak mendukung belas kok. Wah. Yes. Rokok omong pembus, semet. Kelas 5 buat pirang ngelas mata tuh pilih kuwi. Siapa jawi takok aneh-aneh. Sarungmu anyar nebus aku sarung we jaki bolo. Mereknya podo kabeh tapi sing ora yo bengi tok kae sing tak gawa kae lho. Kayak amplas kae kok oleh aku undangan. Hadiah. Hadiah undangan. Mas Panceng naik dikai gorengan ae Mas Panceng naik. Reca, pinter reca naik sapa iki? Mas Panceng naik sapa iki? Naik Putri Yanti. Marlboro enak, ora teko bolosan, duwike ora teko. Rokok ke Marlboro kuwi apa? Wis murah wae nang ya sing murah kok. Kepegel bolo. Ora dinyek gaya ya ben. Rokok kok rego 50.000. 50.000 dhewek ya susuk sak ngebine itu. Rokoke paling ora regane Halim kuwi. Wes piye le? Kok iso wes? Oh, bro, gorengane ku arek kena cenggok aku. Sarang mangga passwordnya kecut bolo. Wah, ngarep gerindo piye lho kok iso. Muridku. Bila Anda sudah sukses, begini kok deh. Renteng itu duplong kok. Dah, krek. Ya apa kok keprak apa kuwi?
sik takokne rokokmu apa kuwi. Semit 14.000 ki lho. Aku nembok kayak Marlboro seratok aku san. Gak serah masuk. Ya guys, aku iki kalah iki. Anjay. Sarung mangga, sarungnya dilapas nambah keluarga. Opo neh kuwi kata-kata piye neh. Sarungnya dilepas kok dilapas gitu. Karan bu gitare tak dol kadang iki ora ono apa-apa tak doli kabeh aku nek ora ono apa-apa ngene iki. Ah. Bosku, Kan sepira bu dongkrak siletem kuwi kok sedongkrak barang. bos moge, sabar dong. Topi to, terus ngocer ana topi belas ya aku. Selamat pagi, passwordnya harus gak cantik dah jerawatan gila gede kayak alah jenis aku. Wis dia ora jerawat udun. Udun ya pak, dia punya rambut itu nih bintang mari. Dia punya aku harus belajar nyuling lah kok ketulak motornya deh. Mana Vietnam tak komen ini rambut bales kok tak blokir kayak. Gila. Apa nih? Tak komen ini gini ayah tak celok sampean aku nih. Kan milo saya main keripik kan aku saya main keripik buat jaluk gitu terus tano. Kancane saya kudu mangan wis dijulek tak golek itu lah. Pulang. Tuasan gone ya. Lete yus tapu saya semuanya ngono jere gak sombong amat lu. Yo karum yo ngomongnya ngono gak sombong. Gak sambang di celok ning ngono ki ngetono aku. Ngono ki akhirnya keton aku sing gatel. Anggitku komen deh tak sebut ki yo men dhek ero ngono nek muatane malah dibales ngono ki ketok gak gatel aku nyulik kowe. Ngono jerene aku wis status saya muga-muga aku ora sombong ya. Wong ini sombong kuwi disebut ra bales iki sombong kae. Hilang kok iso balas piye le. Kok tak bialasi. Tak trek kok we. Tika pacaran terus nyapa pacarannya po. Kowe nek ora seneng ae kan ora usah delok matamu. Karum lo guyu karum bagi-bagi ya Mas Bus ya. Doane apa Mas Bus? Doane kanggo karum apa Mas? Sehat selalu Kak Rum. Terima kasih banyak rezekinya Kak Rum. Kuwape wis ditumbas sodester. Terima kasih karum ya Kak. Aku itu tekono sih guys. Masih aku sing bakulan menunggu aku yang jalo. Ngono ki dia bengi ya Kak ya. Tadi cerita Kak rumah ngono ki tak bagi ngono ki jarake nampane ki lho sak meter. Sing ngaring ngokok dhek ya sapa sing doyan kok leten ra kapok. Masa ki lho ya, ngakei kan mestine wong medek iki ora dhek jarake sak meter lho. Aku seger geten karo jare Pak Kiai bukan mukrif kok iso. bukan mukrim kok nek duit kok nemplak tak gandeng gelem kae. Aku ngomong becake emosi terus. Oh, iya aku komen di VT-nya era dibelesi. Mas Mbusi wis dadi manus sombong. Satu bukan balas yo piye le kok. Ya Allah, ngono ki dideleke. Tak critani. Rungono bra. Rungono. Rungono. Apa neh? Kasih ngape, ganteng hilang. Bilang ben penceng aku ngono. Peteng berarti lah. Prakadar. Ngono ki didelok nganu. Kan kok kuwi ning 99 plus kuwi ning anu kan kita tau ning TikTok. Nah, sampean kan enek sing komentar
terus sebutan lah, sebutan gue dicek sama disebut ki berarti disebut sapa enak penting berarti dibales. Nek wonge gak kenal gak usah dibales. Ngono lho dul sare dul. Nganggo TikTok wis 30 tahun kok. Aku TikTok lagi iki aku. Yo ngomong ngono ki yo, ngono lah wis Iya. lah. Ngono ki ngomong aja, iya Bu, ngono lho. Biar TikTok tak mulung, Bos. Mek ngono ki. Ya mulung kain ngono ki lho. Nah, saya kira alhamdulillah malah menghasilkan rezeki. Iki lho jare karo embus masih iya, makanya tak jarin. Mas krungu teramang berarti nek didelok wi ya, TikTok aja mau mbok tutuli tok didelok. 99 pas ki sapa? Enek komentar, enek sebutan. Nek sebutan ki berarti sampean diceluk. Kuwi dicek kok kuwi aku eneng dul. Aku ngono kuwi kira paham aku. Mulane diwarai cek mbantah. Apa jomblo ya belum masuk. Ayo mendem ayo.